Oma tanpa DP alias 0 rek yo. Iki cukup OTJ 1 juta, awakmu wis oleh oma 2 lantai mau mewah koyo ngene iki rek yo. Angsurane flat 3 juta yo. Sampai lunas. Flat iku gawe iku rek yo. BPJS tenaga kerjaan yo. Omahe apik rek yo, wis ono kolam renange yo. Wis ayo Cak langsung. Iki lek tuku cash regane 500 jutaan yo. Iki persembahan teko developer Maurahil yo. Tipe iki rek yo, wis wocon dhewe rek. Iso menti kuarasa-rasen ukuran 6 kali 10. Lah terus nang kene iki fasilitasnya wis lengkap rek yo. Ono playground, taman yo, dalane ombo, bis, trailer, kontainer masuk kabeh rek yo. Wis, langsung ae yo gak suwe-suwe penasaran karo kolam renange. Lah kene masalah karpot ombo rek yo, mobil sembarang iso mlebu yo. Pas tapak depane kayak ngene iki rek yo, batu alam lho. Apik rek yo. Wis. Terus nang kene iki ono taman, ono tandon. Bawah rek yo, tandon banyu. Wis PDAM yo, bak sampah ready yo. Wis langsung Bak Depi. Lah terus nang kene iki ono terasan. Wis kena ge nyantai-nyantai lek isuk karo kon kayak gak dosa. Kusene alumini anti rayap. Lah pintu nih gawe smart downlock yo. Wis anti maling lho. Nang ngisor iki ono iku rek yo, ruang tamu orang keluarga tok ambek dapur rek yo. Terus plus kolam renang lho, mau warek selawati rek murah pol. Lah, terus keistimewaane Ndek Maurahil iki rek yo. Bangunane ku kokoh banget, strukture ku rek ya kuat. Soalnya gawe batu kali yo. Terus wesine gede-gede ulir rek yo. Wis no banci yo. Lah terus nang kene iki ono area santai. Loh, iki kolam renangnya sepilno Mbak Depi. Loh, yo kolam renangnya mau warek yo. Nah, terus pintunya sliding ya. Wes, terus nang kene iki ono kamar mandi sing super gede. Yo, kena gados wong swidak. Klosete wis gawe duduk yo. Shower ready yoan. Wah, apik rek. Iki gak termasuk furnis rek yo. Engko lek sampean tumbas furnisnya tukun dhewe rek yo. Wis langsung ae yo, gak suwe-suwe. Nang kamar pertama ini lho nang kene ana cendela rek yo. Dadi omah iki sirkulasine apik parah yo. Lah, iki kamar pertama rek yo. Lho, kamar pertama ombo kene gawe iki kiwir. Ngene iku yo. Wis apik rek yo. Lah, terus nang kene iki ana cendela rek yo, balkon yo. Bek menawa sampean mari iki kiwir pengen rokok-rokokan nang kene yo. Wis langsung saiki nang kamar kedua. Lah iki kamar kedua oh padha gede rek ya. Kamar anak ya iso lho. Apik rek kitchen set-e. Gak kepengen tapean. Katik DP lho ndang rene yo. Kamar mandi atas gede kene gados wong 35 ya. Wis. Nah, ndang rene rek tumbasen. Iki angsurane flat 3 jutaan ya. Lek tuku cash regane 595. Iki lokasine ndek Surabaya Barat rek yo. Perbatasan Surabaya Barat, tepatnya ndek Desa Dungus Cermi, cedhak karo exit tol, cedhak karo Gresik Kota. Wis pokoke cedhak karo fasilitas umum liyane. Wis sembarang kali cuwidek pokoke rek yo. Wis ngono info detail, pengen takon-takon atau pengen survei lokasi langsung japri di nomor yang ada di deskripsi. Wis ngono yo. Assalamualaikum, bye.